Manusia itu masa bisa di surga selamanya? Manusia itu kan materi. Di neraka selamanya tidak mungkin. Materi nggak ada yang abadi. Karena materi itu tidak bisa abadi. Makanya nggak masuk akal kalau manusia dikatakan akan abadi di surga atau abadi di neraka. Ya kalau manusia memang tidak punya kekuatan untuk abadi karena hanya objek. Tapi kalau diabadikan bisa. Kalau manusia materinya tidak mungkin abadi. Kita ini renta sekali. Artinya rongonon rokok kita renta. Apa mana dijur neng malah buyute renta. Tapi kita ini bisanya diabadikan karena kita hanya objek. Kalau kita sendiri tidak punya kekuatan untuk abadi. Paham ya? Terus niki ben sampean ngerti. Semua pemikiran salah itu pasti dimulai dari menjadikan objek sebagai rujukan apa? Hukum. Eleng-eleng itu. Jadi semua kesalahan itu karena terbiasa menjadikan objek jadi rujukan apa? Hukum. Nah, rujukan hukum ya subjek. Dengan reputasi Allah sing ala kulli syai'in qadir bahwa Allah mampu segalanya, maka semua yang diciptakan Allah akan bisa segalanya sesuai kehendak Allah. Makanya kaidahnya masya Allahu kana wa lam yasa lam yakun. Kalau Allah berkehendak ya pasti mungkin, kalau enggak ya enggak. Tapi jangan jadikan objek sebagai rujukan apa? Rujukan hukum. Wa yauma yunfakhu fis-sur lan ing dalem nalikane den tiup apa fis-suri ing dalem sangkakala ayil qarni tegese napa maknane sungu napa niku trompet trompet ulang tahun ngono ae wis trompet kemerdekaan an-nafkhatul ula kelawan tiupan sing pertama min Israfil sange malaikat Israfil nek wis ditiup fa fazia mongko kaget sapa man wong fis samawati kang ing dalem pira-pira langit wa man fil ardi nek teng cerita-cerita malaikat Israfil pun diluk trompete iku pun tenggene mulut. Dadi nak wis karek niup, tapi mulai dhisik ya ngono. Dadi tenang ae sampean. Nyatane ya urung kiamat nanti saiki. Cara kiamat malah enak sing diutang-utang wis bar wis. Fa fazi amangka kaget sapa man wong fis samawati ing dalem pira-pira langit wa man lan wong fil ardi kang ing dalem bumi. Ai khaufu tegese wedi sapa kabeh al khaufa kelawan wedi al mufdiya kang nekakno ilal mauti maring mati. Kama fi ayatin ukhra fa sa'iqa man fis samawati. Awit takbir utawa ta nabirno fi ing dalam fazia bil madi klan madi iku litahaqquqi wuquhi karena mesti terjadine faza uman fis samawati kaget nih. Illa man syaallah kecuali wong sak kang ngersakno sapa Allah. Dadi sok ben niku nak terjadi kiamat itu kabeh kaget kecuali orang-orang sing dikecualekno Allah. Siji Jibril misalnya malaikat Jibril. Nabi namung contoh nggih. Jibril tegese malaikat Jibril wa Mikail lan malaikat Mikail. Wa Israfil lan Israfil lan malakul mauti lan malaikat mati niku pas ana kiamat tenang ae panitia ndene kaget ya repot panitia kiamat sik kaget dhewe wah ora keren napa ya kan Jibril ketuane malaikat Israfil niup kan tetep ngenteni instruksi ketua napa mulane kula di kanca niku kurang ajar tenan kaose ditulisi panitia kiamat ngeten lho kiamat niku pancen kadang-kadang wong Yahudi ku ya pinter. Wong Yahudi ya ketok pinter tenan. Wong Yahudi sowan teng Kanjeng Nabi, terus takok ya Muhammad, cara kowe sok ben ana kiamat ta ora? Ya ono. Terus nak kiamat piye? Jare Nabi kan tiange kan nggih sae lah. Yo kiamat yo bumi langit kabeh ya hancur. Hancur kabeh. Takokane wong Yahudi kurang ajar. Lah pas iku swarga mbek neraka didakoni. Terus wong-wong sing wis ning mati-mati sing nabi-nabi didakoni. Maksudnya nak bumi pas dihancurkan, berarti manusa sing ning jero terus posisine piye? Terus dititipno ning ndi tempat sementarane itu didakoni gak kurang ajar tapi. Karena di antara mereka kan para nabi kan enggak mungkin ngalami napa guncangan napa kiamat. Ya lagi-lagi karena berpikir objek kelihatannya para nabi ini di bumi terus dikira kalau bumi hancur nanti enggak punya tempat. Coba kalau kamu berpikir subjek, Allah kuwasa menarik semua jasad para nabi dan para wali untuk digenggam, diurusi Allah sehingga pas bumi dihancurkan sudah ada di situ. Ya selesai kan kalau Anda berpikir subjek. Kalau berpikir objek ya kacau. Mulane ngendikane pangeran misalnya wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwata. Secara objek orang mati syahid ya mati. Tapi secara subjek Allah menghendaki mereka hidup. Maka kata Allah bal ahyaun inda rabbihim. Mereka itu adalah hidup. Lagi-lagi kesalahan kita berpikir karena berpikir objek. Mohon tahu peringatkan betul dalam ngaji ini, jangan terbiasa berpikir objek.
Berpikir objek misalnya tentang matematika, kalau nanti dibantah tiang. Gus ilmu matematika itu kan eksak, itu kan pasti. Ya ndak, yang mesti ya Allah sitok, liyane ora mesti. Terus dia ini protesnya tadi. Gus 1 ditambah 1 kan pasti 2. Kan enggak mungkin 1 tambah 1 3. Iya, 1 tambah 1 mesti 2. Asal ijek ono ae. Cek ono piye Gus? Cek protes ya. Manjen ora wong tau ngaji ya. Sing ngaji kadang ra iso, mun ora tau ngaji. Nah, ini saya megang ya. Ini saya megang HP 1, ini HP 1. 1 tambah 1 piro, Mas? Kok iso ke matematika kok? Dengaran iso deh. Biasanya ra iso deh kok iso. 1 tambah 1 2. Itu mesti apa ndak? Mesti ya, betul. 1 tambah 1 mesti 2. Tapi kalau saya, misalnya saya jadi malaikat Jibril atau Mikail, selain Allah itu tidak mesti. Karena selain Allah itu tidak wajibil wujud. Yang wajibil wujud itu hanya Allah. Yang wajib wujudnya itu hanya Allah. Kalau selain Allah, enggak mesti wujud. Imkanil wujud namanya. Bisa iya, tidak. Terus pertanyaan saya, 1 tambah 1 2 itu kan kalau HP ini masih. Kalau HP ini saya hancurkan, saya hilangkan, kamu ngomongnya apa? 1 kan? Terus ini saya hancurkan lagi hilang. Terus kamu bilang apa? Enggak ada. Terus kamu kalau saya tanya, tapi 1 tambah 1 tetap 2. Lah iya, yang kamu pengkan itu apa? Ya tadi HP. HP-nya sekarang enggak ada. Terus kamu bilang apa? Ya enggak ada kan? Nah artinya kamu bilang 1 tambah 1 tambah 2 itu hanya ngomong khayal Anda. Bahwa 1 tambah 1 2 kan kalau ada barang 1 ditambah barang 1 itu jadi 2. Tapi kalau barang itu hilang, ya jadinya hilang kan pertanyaan. Iya kan? Lah iya, Mustafa mau ngomong Mbak Ruhin itu 2 manusia yang wujud. Ruh Mustafa Mbak Ruhin jadi 2. Setelah dihilangkan Allah, ya 2 tadi hilang. Berarti 1 tambah 1 hilang. Ya kan gitu saja. Makanya orang-orang tauhid itu cara berpikir itu seperti itu. Memang 1 tambah 1 mesti 2. Tapi wujudnya barang 1 yang kami kalikan itu bisa dihilang. Wong liyane Allah iku iso hilang, termasuk Jibril sekalipun. Mikail sekalipun. Wujud ya karena diwujudkan, karena dia hanya objek. Jadi makanya ini penting ya. Jadi kita diperingatkan Allah, kowe aja sampai kaya wong kafir sing ngritik agama Allah padahal walam tuhitu biha ilman. Mereka ndak punya ilmu. Yang punya ilmu itu kita, orang Islam. Makanya fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam, saya tahu Gusti. Fa'lam, kamu harus tahu annahu la ilaha illallah. Kamu harus bilang ana a'lam. Saya tahu betul. Aja wiridan tok jumlahe akeh tapi rapati paham. Syarat wiridan ora jumlahe Kang, tapi paham. Tapi nek ora paham kudu ana jumlahe, aja ora paham ora ana jumlahe. Kayak wong rasional. Gayane pinter jebule goblok. Wis gak gelem wiridan jebule. Yang penting Pak Bak itu tahu maknanya Quran. Enggak boleh roh. Darusan gak gelem. Apa gunanya darusan? Enggak paham. Yang penting itu maknanya. Rasa kok lah gampang roh maknane ya ndak. Wis karo manare gak darusan terus piye? Ibadah ngritik. Ana ibadah ngritik. Ibadah iku maca Quran ra paham lah. Ora ana ibadah ngono apa? Ngritik. Waktu gale ana wong khusyuk, ana resepsine kiai semuni neraka. Saiki neraka. Lanang wedok kumpul neraka. Kudu mbok eling nambah wiridan subhanallah, wiridan kok neraka. Kalau gak sering diprotes kayak ekstrim. Kalau nak teko teng resepsi ya tenang. Wong nak wonten sedekah bumi kan biasa kalau delok anak-anak kula. Tak takoki. Gus ana sedekah bumi ana dadut kok teko. Lah aku delok anak-anakku blonjo, aku nilik fakir miskin sing dagang. Kadlok dadute ya delok aku ora roh. Lah nek pinggir-pinggir ya delok fakir miskin dagang ngono ngetero anakku. Masa ana dadut? Wah Gus lha kok roh. Ora ya kowe aku ya ora roh. Lane bener Gus Dur. Tapi jogetannya Indul gini-gini saya enggak tahu, yang tahu kan kamu. Ya repot. Gus Dur ya ora tenan. Wah, jogetannya tapi gini-gini Gus Dur merong gini-gini. Oh, saya enggak tahu. Yang tahu kamu. Lane wong aja anu, piye to. Misalnya wonten ketoprak kadang-kadang anak kula ya rono tuku plembungan apa iki biasa kula. Nggih pangeran pirsa anak kula niliki wong melarat sing adol plembungan. Kok ora Gus delok. Lha mosok ono. Wonten Gus Fardel ya sing roh kowe aku ora. Aku nang pikir-pikire ngono. Repot mesti wong-wong wis repot.
Jadi cara berpikir eling-eling nggih. Pokoke ngandel kula nggih. Dadi Jibril niku nggih objek. Mulane nate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ketemu malaikat Jibril niku kal halisil bali. Koyok kloso sing rusak. Kanjeng Nabi kaget. Kadang koyok kal usfur, koyok mok sak manuk emprit. Teng multazam Jibril mok koyok manuk sak emprit. Nabi kaget. Jibril gagahe ngono sing langit bumi iso digenggam. Trimo mok dadi sak manuk emprit. Saking wedine mbek pangeran. Dadi nak pas khauf niku ngantos ngoten Jibril. Wedi tenan, mergo Jibril ya objek, ya manusa, ya makhluk maksud. Kanjeng Nabi akhirnya nangis bareng mbek Jibril. Muhammad, Jibril kamu sedekat itu dengan Tuhan, kenapa punya ketakutan seperti itu? Ya Muhammad, saya bagaimanapun itu makhluk, setiap saat saya bisa dirubah keadaan saya oleh Allah Subhanahu wa taala. Setiap saya ingat malaikat Harut Marut aku nangis. Kaya apa mulyane Harut Marut dirubah pangeran dadi malaikat sing terlaknat. Ku Harut Marut niku tak jare cerita kitab-kitab niku kan malaikat sing ngenyek manusa. Kualat berarti mek sampean kualat ya. Ndek niku malaikat sing rodok protes ketika Allah ngendikan inni jailun fil ardi nawa khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha wasfikut tima. Walhasil pangeran cek bela manusa. Gusti menggaweane genthuk jenengan dadekno tokoh. Walhasil jare crita niku mbok bener mbok ora. Pokoke ana kitabe tapi mbok bener mbok ora jelas. Pokoke go cerita-ceritonan akhirnya pangeran ngendikan Rut Marut kowe aja men ngenyek manusa iku nakal. Piye-piye iku khalifahku. Mestine dadi khalifah kula Gusti. Ya wis tak jajal. Walhasil jarene iku pokoke Harut Marut niku didono ning bumi. Sembo piye critane pokoke lala pas rawa ngatus langsung diperkosa terus ape balik ning langit gak iso. Dilaknat pangeran dadi Zahra. Sebab pangeran dinye. Dadi lumayan menungso nak seneng SMS-an sik langsungan ae perkara ae. Dadi lumayan menungso. Lah pangeran ngenyek malaikat kowe iku taat mergo ora tak kei syahwat. Sekali tak kei syahwat ya kowe ora mesti toat. Jadi rato ate manusa mergo tak kei syahwat, ke toat mergo ora tak kei syahwat jajal tak kei bareng disuntik syahwat tenan langsung kecelakaan. Kayak kowe misale mun aku ora korupsi, lha kira jabat. Aneh-aneh ke jabat temen malah no. Aneh-aneh. Aku tuh kali kowe ngritik Ronaldo mbok Messi ra iso ngegol lho. Ku kritik jajal kowe sing main. Tambah nemen. Padha ana kiai kedonyan mbok kritike kok kedonyan ra dadi contoh. Jajal kowe sing kiai. Malah ya ora kedonyan ya ora mlaku. Wong carane kiai ora roh. Dadi wong iku ya ngono. Misoi maksiat ya padha. Wong semangat misoi maksiat tetep faktore iku gedeng maksiat atau perkara ra dulur. Perkarane ra keluarga. Ana cah wedok wathukan cekak numpak GL Pro numpak Ninja. Wah luput suwuk. Bareng dikandani niku ponakane jenengan. Wah masyaallah muga-muga pangeran nak kesepurane. Kowe ngamuk mergo wong liya jajal iku anakem. Wis ngoten manusa ngoten. Dadi wong gedeng maksiat mesti sebabe loro. Gedeng plus kowe ra hubungan mbek wong iku. Mane kula sering guyon kowe anggere ngamuk pembantu mecahno piring mesti sebabe ku loro. Siji mecahno piring nomor loro elek. Wis mesti ku sebabe loro. Kowe iso ngamuk cahayu. Kangelan kan? Lah padha, angger kowe ngamuk mbek kancamu janjian kok ora nepati janji mesti salahe loro. Nyulani janji mbek kowe ra diutang. Kowe iso ngamuk wong nyulani janji mbek kowe tapi kowe diutang. Wong kowe diutang wongku 10 juta. Terus janji, "Mus, aku Senin ning nggonmu." Gak sida, Selasa. Selasa bareng ponteni ra teko meneh. Wonge kowe diutang 10 juta mbek wong iku. Kowe iso ngamuk, janji ra iso dipegang ora wani. Gak ditagih wis syukur. Wis nyulayani janji kira diutang, ngamuk kan? Gak ngregani wong, janji ra ditepati. Tapi nak sing nyulayani janji kowe sing diutang utawa tau didadekno pegawai negeri, pokoke bosmu lah. Mosok ora iso teko Senin. Ya, mboten napa-napa Selasa gak sidone, Rebo gak sidone. Malah kowe sing ngaiti nelpon, ampun dadi penggalih. Perkarane gede. Utang. Berarti kowe ngamuk ora wong nyulani janji ku krana sapa? Ah iya manusa wis ngono. Lha iku sing dibakas mbek pangeran. Dadi pangeran niku ngerti tenan atine manusa.